lan nyawiji jan mau padha ngerti yo kudine aku ning Gusti indahe alam nuswantara kandhar benian trukebi Ayo Cof, ayo.
Raja Ngalengka Direjo Rahwana Raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut dumandang Ngalengka wis dadi awu obong gedhe jroning praja ayo cok Cerita
Para kanca. Aku matur nuwun banget yen sliramu kabeh wis padha gelem gegladen. Dosing tenanan anggone gegladen. Sak mangsa-mangsa mengkono bebendu kang tumeka sira kabeh bisa mranggul. Mula saka kuwi kanca, ayo padha dibacutke anggone gegladen. Ayo!
warung warteg